Saiki apa bedane tempe karo lontong? Ya beda to, Pak. Tempe digawe saka dhelé. Ning nek lontong kuwi saka beras sing dibuntel godhong. Cetha lho, Pak. Nek aku beda. Tempe karo lontong. Tempe dilebokne ning lontong kuwi jenenge arem-arem. Ning lek lontong dilebokne ning tempe kuwi jenenge merem-merem. Gak percaya? Ayo kowe tekan omahmu lontongmu lebokno tempene bojomu. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung jadi nenen sik. Wong lanang sing tukang ngomong wis to, Dek, kowe ayu ngono kuwi apa adanya, pret. Aja percaya. Wong lanang model ngono kuwi ki padine iman, padune pisi. Lek kowe diomongne bojomu kowe ayu apa adanya kan kowe terus bunga. Padahal kowe gur trike dheke ben ora nambah modal ngopeni kowe. Asline bojomu kuwi lek nyawang wong wedok ayu ki matane yo jek mecicil. Kanggo wong lanang-lanang lek pilih kowe roh, sakjane ora enek wong wedok kuwi sing elek. Wanita itu akan cantik pada modalnya. Dadi dananono bojomu dhewe. Lah timbang kowe mecicil nyawang bojone kancane, lak yo penak dandani bojomu dhewe. Seger kan nyawang sawaya-wayahe. Harus tahu wong wedok iki senengane napa? Kula sanjangi, wong wedok iki senengane mek siji, duit. Ono wong wedok kok isu awan bengi ngomel, ae carane gampang kek ono. Iki singkatan kota-kota di Jawa Timur dalam dunia perguyonan. Bojonegoro, bocah Joko nekat golek rondo. Ponorogo, panggah tak jogo nganggo jiwa raga. Jombang, jomblo tapi banyak yang sayang. Magetan, manismu kebangetan. Pasuruan, panas melihatmu berduaan. Trenggalek, tresnoku nggo sampean sampe elek. Malang, mantan paling disayang. Madiun, mantan dienteni 5 tahun. Ngawi, ngangeni tapi wis ana sing duweni. Jember, jodoh emang ditakdirkan bersama. Lumajang, lupakan mantan jauhi kenangan. Nganjuk, nganti suwe tak tunggu, jebule wis rujuk. Surabaya, susah rasanya bahagia dengannya. Gresik, gerak cepat tapi kalah dhisik. Pacitan, pacaran suwe cuma jadi mantan. Kediri, kelamaan sendiri. Lamongan, lama pacaran mung dadi kenangan. Mojokerto, mohon ojo sakarepmu dhewe to. Batu, batin wis kadung tatu. Sidoarjo, siang malam berdoa agar berjodoh. Tuban, tiwas berkorban jebule diabaikan. Mbak, sampean nganggo gamis ngono iki rangkepan ora? Iman-iman lho nek ngeplat. Sik to sampean iki lho. Sing mok tekok yo tekan kono barang. Mbok tekok sing liyane. Tekon-tekon sampean dadolan opo, manggone ning endi, ngono apa piye? Tekok ngono iki biasa. Aku kan wonge jelimet, dadi tekoke aneh-aneh. Jebule wong sing paling penak kuwi ora wong sugih. Wong sugih kuwi jek kalah penak karo wong pas-pasan. Dadi paling penak kuwi dadi wong pas-pasan. Wong pas-pasan kuwi menang atine ayem. Lah piye to? Pas arep tuku motor, pas ana duit. Pas arep tuku omah, yo pas ana duit. Pas arep tuku mobil, yo pas ana duit. Pas arep tuku tanah, yo pas ana duit. Pas arep buka lumroh, yo pas ana duite. Ngene kok wong-wong padha pengen sugih. Nek dirimu ndonga aja pengen sugih. Gusti, kula nyuwun pas-pasan. Ngono ya. Paling penak kuwi dadi pas-pasan.